bagian mengkene kita wong lanang beli mungkin mundur sing tantangan Abah Greg sing duwe lagu Asik Kang Iwan, Ayah Dion, Mama Putra, Mama Dani, Ayah Ilmi, Bunda Ilmi sing duwe warung cilik saking Soga Setung dua putra bareng Mame Putri Majikan Kanggo Abah Greg sing duwe PSM Ayah Enda sayang Ayah Enda Bu Yosi, Kang Dada, Kang Buram, Papa Patir Bagian mengkene kita wong lanang mungkin mundur sing tantangan sapeli keni manasi kaitane harga diri ditahan diwewirang dianggap dudulana Abah Greg sing DPSM Abah Greg lamana orang dalam Abah Greg sing bener pasti wis bubaran sabandina urusan gugat ning penghasilan diwarai tukaran jalur pegatan bagian mengkeren Abah Greg sayang Abah Greg sing duwe PSM Abah Greg sing duwe PSM Abah Greg sing duwe PSM Abah Greg sing duwe PSM
eman paling sayang bagian mengkene Mimi Abizar, Mimi Abizar sayang, Mimi Abizar, Mimi Abizar, Mimi Abizar, Mimi Abizar, Mimi Abizar, Mimi Abizar, Mimi Abizar. Rong putu, kanggo sing duwe rong putu, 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 sing duwe rong putu, sing duwe rong putu, sing duwe rong putu. Asik. Ini Enda, Ayah Enda, Ayah Enda. Aja dianggap kalah, wong lanang cuma ngalah, tapi lamun dipaksa siap duda. Ayah Enda, Ayah Enda, Ayah Enda Kang, Ayah Enda sayang. Lamun kudu terjadi masih tersanggupi, luru ganti luwih sing siji bagian mengkene reang wong lanang mungkin rong putuku sayang rong putu paling eman rong putu paling sayang rong putu paling eman Mimi titi dongkal sayang Mimi titi dongkal